langsung saja. Tak panggilin, yang satu ini semakin dalu tentunya semakin berat bobotnya dan berkelas tentunya. Yo, sesarangan kalian ngene-ngenean, kok ngene-ngenean iki jenenge apa iki ngene-ngenean iki nyapa lho kok. Leon, Lion. Yo, ada siapa dia kalau bukan? Ha. Si cantik. Cantik sopo sih, cantik sopo. Mulane kenalan dhisik ngono lho, Mas. Sinten Pak nyuwun sewu, Pak, ingkang kalih mriku? Sebelah mriku. Paling selatan Mbak Mami, lore Mbak Dwi, lore Mbak Tia, sini-gini Mbak Mia. Mbak Mia. Ada si cantik Tias, Tias. Dan juga ada Mbak. Sopo kok? Sopo. Mia, Mia. Ah, oke. Okay. Yo. Ya. Ya, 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 ya. Yo. Mbak Dwi, tiga. Spesial. Masuk. Nah. Tolong dicek keamanannya. Safety first. Safety, Pak. Aman ya? Aman, panggung aman, Pak. Malam hari ini sekitar 250 kg. Langsung gitu. Aman, aman. Yo. Rasane cek kaya nang omah ya tanggapan. Sing nang omah ya gedhi. Yo. Takon melak diet pisan malah ra nurokno wong. Ra nurokno piye to, Mas? Piye lah nak kadung diet ambune ra karo-karuan, Pak. Lho. Kuwi diet sing piye kok mambu? Ya biasa nganggur turu yo terus diet ngono iki. Entut. Lah iya bener. Diet ki tegese ngurangi mangan ben awake cilik ngono lho, Mas. Kok sampeyan kok muni nyelot bengi, bobote nyelot mundhak. Maksudku piye? Maksudmu piye? Mate. Waduh kok teng. Di antara gapura. Maksudnya iki berbobot kualitasnya semakin malam lho memberikan yang terbaik untuk grogol. Oh, no. Nggih kok. Halo, Dedek sini Dedek, sini Dedek. Iya, heeh. Awake dhewe iki wis beda kelas. Heeh. Awake dhewe iki kelas keluarga kaya. Oh, gitu. Beda mek keluarga kono, keluarga sumpeken ketoke kono kuwi. Kenapa? Sumpeken iki opo? Sumpeken iki maksudnya iki anu to, Pak? Putu, Pak. Pakan pikiran lho, Pak. Oh, piye? Lihat kanan kiriku kenapa? Penuh dengan gaji. Kok iso gaji jane kene cilik iso malah dipotel-potelne. Kok iso gaji iki jane penrol bakso to memang omong aku orang lho. Wanita pertama kali kalau mandang saya itu pengennya kayak pengen cerdas aja. Dadi sabar lah. Enggak lho. Lah yo kok gak piye? Lah iso omonganmu. Lah nek aku wis cetha lho kepenak. Siji wae kanggo selamane. Sayangku. Aduh. Ya kudune sampean iki ya bangga ngopeni bojo loro iso ginu-ginu. Lah ngono deloken to, Mas. Ngene. Kudune sing ngopeni iki ya sing kuru lah kok sing ngopeni sing lemu. Maksudnya ngene lho, Mbak. Nggih. Tetanggane iku lho. Ibarate kula niki nggarap sawah 2 hektar. Lah tak pacul dhewe ora. Jeleput apa piye? Mas. Piye sayang? Piye koyo kae lho. Sing romantis. Ya tak ya tak lagu romantis. Tak ibu satu sijol. Wis ora iso. Oleh loro lho. Kok iso sijol? Gak guyon, Mbak. Guyon saya. Alah guyon. Lah kuwi sing lanang dikremus sing wedok entek lho kuwi. Mas nyuwun sewu, Mas. Kuncine C, Mas. Jreng. Wah. Kuncine apa? C. Koyo ngerti kunci. Satu lagu, Dedek. Iya, Kakak. Yen aku kangen. Apik ya, apik. Yo. Apik kangen karo sliramu. Konoe kangen ora. Tak sawang-sawang. Fotomu ning dompetku. Ya anakku kangen, kangen karo sliramu dek. Tak les-les wedhumu ning dompetku. Piye dek? Wani mangku ora tak komen. Enak mas. Jajal mas sing ngono kuwi iso kok gak ya mas. Kira-kira kuat apa ndak ya mas. Kaya ngene terus dipangku ngono. Heeh.
Aku gak mangu, aku gendong. Gendong. Bangka kita. Bangka piye? Ya paling gak kayak sing romantis penak kaya aku ngono lho, Mas. Suaraku ra kena komunikasi. Mas, aku sing nyuwara kowe sing bergerak ya. Oke. Berani, Mas? Aku sing dhisik. Ya sing mbok pilih sing ndi? Bocor loro ya. Ya mbok nom apa mbok wek sik. Ya bareng. Sing nang mambu sik ning ndi? Lah aku nang ndi-ndi oke ya, wong padha gembuke lho. Kabeh nek nang. Yo. Ini sak rambahan kene sak rambahan kono. Lah ngono lah ya. Ya toh. Aku mau sing kene. Yen aku dhisik. Yen aku kangen. Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Tak kundet sesuk salah urat iki. Ya anakku kangen. Kowe kena apa? Kowe kena apa? Kok malah tertekan. Ora ketok mesra kok kaya maling kecekel ta. Tapi so sweet lho Mas sampean. So sweet piye to? Mas sing gawe munyer-munyer ngono kuwi. Iya munyer-munyer ning ya jek bareng embung. Ya kentenan nek nendang kono-kono. Lah ngene lho. Nah. Apa? Kok salim to. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Tak elus-elus fotomu ning HP-ku. Saurono iki, saurono. Apa kau? Tak iki, eta wis ta pita iki. Apa gak tau mangan mic yo piye? Wis kuwi sing apik kuwi kok e. Ingat ya? Apa? Apa bisa bahas? Aku marah dulu kok malah bingung. Ayo. Ayo. Iya, di sini ono. Ini. Iki piye to gak tau duet apa piye tapi tadi. Ya tau mulai diwarai wong pasangane. Aku suwi gak nyanyi. Heeh. Iya aku kangen. Kangen karo sliramu. Nah, langsung dipangku. Elus-elus. Potongan pangkuno dompetku. Seres sing lanang nyapa lho sing golek posisi. Yen aku kangen. Kangen. Tapi aku ya pikir-pikir ya piye to Mas, piye to sampean iki. Jeng tak anteni lungguh aku. Lah kene tak pangku kucingen tanggung jawab. Aku ora kene. Lho ya kuwi koyo kuwi mau kok. Jawab apa? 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 Coba, kresek mas, kresek. Kenapa kok njaluk kresek barang ini? Harap buka. Harap buka gitu. Sisi, ini. Sisi, ini. Sisi, ini kita apa sih? Gue masuk. Nah, sisi lo masuk. Apa, apa. Wis pas bareng mas. Apa. Ayo, mana, ayo. Kemarai bayi. Wajah. Wajah punya apa? Gila nih. Apa. Tak batin saben dino. Rasa borang. Gung. Ra bakal ilang. Lah menengah. Iki wis pas kok malah. Iya engko wayahmu nek dhewe engko nek wis musik entek wis padha mulih lah. Ya sia-sia kowe iki kok sia-sia lho. Suarane ngelok kok. Ketemu ning hatiku. Sekali lagi apa? Hatur apa? Kita karo junjungan apa? Eh? Karo junjungan junjung mayat wong lanang ki tanggung jawab karo wong wedok lho ayo nek diangkat ya diangkat mendhuwur no tapi aku mabuk rene ndang diangkat nggih ya cerapo suara masalah profesional aku kurang-kurang dino ora kuat e. Ya nyapa lho? Sibuk. Sibuk apa kowe iki Bang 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 kaya nglebokno mentok lho bang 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 iki jane apa lho kaya kuat lho kaya kowe iki wong lanang kudu rasa ngono lho rasa wong piye piye ngono apa sampean wis ora krasan karo kono tak omongi to sampean entuk kono kecewa seumur hidupmu sampean kali-kali kudu kecewa iya mas iya to
Lah nek kaya aku wis jelas gagah pitekso lho. Wah, bagus. Anak-anak galon iki. Galon piye to kowe? Kowe galon piye to kok sa? Gagah-gagah guyon apa kaya. Guyon lah salah kono mengambil anu lah nek aku tetep tak trimo lho. Pomambe iki ayo ngentekno. Nah, iya ya. Wes ayo dadi ayo ditetesne ya. Dadah. Eh sambar bledek. Patune suaramu telas kok banyak iki. Ya ora pengertian karo itu. Yo yo. Asik. Be. Rokol bergoyang yo. Yo. Asik. Ayo yo. Delay. Dewi kau eh, terminal Madiun Ngawi, kenanganku. Kekalan aku ngelalek. Wei my toy. Budi, Budi, kau ini. Terminal Madiun Ngawi yen dolan ku bakalan aku ngelalekne yang aku kangen kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning dompetku yang aku kangen kangen karo sliramu tak elus-elus fotomu ning dompetku tenang ora to dik bersama trio terminal Madiun Ngawi gendolanku ora bakalan aku ngelaleke masa sih dari lagu berikut saya mengetahui piye meskipun punya sampean rada cilik. Heeh. Ning aku yakin nek urusan goyangan lebih mantep yang ini. Lho lho. Juga ya. Eh, kowe tok. Berarti sampean nyepele sing cilik sing guru. Aku mau jogetku ya apik lho, Mas. Eh, gak ngerti sing tok. Sing tengah piye jogete piye sing tengah? Sawangen lah. Sawangane men. Piye? Tapi. Piye? Wah, kuwi jenenge angin lesus. Ae duduk. Dibuktikan. Buktikan. Buktikan. Sing ndi nggon kusih apa nggon kusih? Ya paling gak contoh dhisik. Oh, ngene, oke. Madhepe mrono miring. Ya, sayang, kaya ngene ya, sayang. Iya, heeh. Wis aja gigu karo pasanganmu iki ya. Heeh. Penak. Sing nyapa to? Ya sae. Eh, sampe sing tak cek. Oke, cek. Anu kendange ketukane sampe nih, Mas. Eh, mrono karo ya. Dut, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, tung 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 tung, dut, ketek gendut, ketek gendut, oke. Ketek
tindasmu meletek kuwi. Nggih. Ora nek kendang kok ketukane kok ketek gendutan. Hae rungono ta kendange. Kendange piye? Ayo Mas, kendang. Ayo Mas, kendange Mas. Yo. Iya iki. Wah, iki sentimen sekendang wis abati nyapa lho. Matur nuwun lho Mas, nomor HP-ne piye? Padha karo ngenyek sing joget ketek gendutan ngono ta piye? Lho, lha kowe ketek apa ora? Aku ora ketek lho Mas. Aku ora merasa ketek kok nesu iki nyapa? Lah tapi kono gambeli aku berarti padha karo gembali ketek gendutan. Justru kowe matur nuwun digambeli. Lah anak kowe munggah ditahlili. Piye? Eh, kowe ayo piye to mbok nek ditahlili. Iya ta iya iya. Lah sapa kok ora rabenak? La ilaha illallah. Wes penontone cokrat cingkrat goyang goyang dung dung tak dut dung glung dung dung kak ini goyangnya gak enak bangkeanmu lho malah rene wong ra urut isin aku dipirsani masyarakat Grogol ra urut piye to Mas aku yo wong umume kok gak urut gak kaya wong umume bar kepala gulu awak pinggang lha iki langsung bar kepala kok langsung awak iki gulu mundi iki ya gulu Mas kok kaya uga. Kowe aja nyebeli nyuwun sewu lho, Pak. Iki nek gak tak omongak saiki kowe mesti kowe gumun karo aku. Piye? Anane gulu kaya ngene lho, Mas. Nyuwun sewu. Kowe ngenane benyang wong Jakarta, pegawai mebel. Piye pira to, Mas? Sak M500 juta ora tak kene. Kene, kene. Ora kok wene iki ngono. Wene. Ora perkara ngono. Ya apa? Tadi tuku gulu sandal. Alah, sesuk diganti gulu. Ganti. Duit sak M tuku ndas cilik-cilikan lho, Mas. Nyapa caki asu iso iso. Lah wong kancane dituku gulu sandase kok kok gulu ganti ndas elek-elekan opo enek to piye? Asu kae iso ngene. Wis apa ora? Malah kaya opo. Ngene tak contoh. Piye piye piye? Yo. Hak rungu suarane kendang tu mbokmu tu mbokmu penontone joget-joget goyang-goyang tundung gentak. Iku iku. Kan iki lupes men. Pertama. Oh, sapa sih? Ini. Lho kono. Heh. Sing iki karoan mantep kok. Iki to iki jane sing dijajani bojone sapa? Sampeyan Dik, aku wis kalah karo kono Dik. Sampeyan aja kalah ya Dik. Mau piye Mas? Ya jelas iso. Mau piye? Mau piye? Dah, iki lho. Dik, rene Dik. Aku wis mulai kemringet lho Dik. Diajari tak dodok diajari. Ayo, ayo musik e met. Yo. Hagrungo suarane kucing tus meong penontone cingkrak-cingkrak goyang kuling. Gak kuwe nak sing lanang bareng goblok e pol. Iya gak ya bener tak usur-usur ngene to Mas. Usur-usur ae guring-guring ngene. Dung dung tak guri ngarep ngarep blok goblok. Ngoh cengok. Ola ge kleru sithik kok sono-sono. Yo siap. Ayo. Krungu swarane kendang. Duh. Penasane joget-joget goyang-goyang. Aku malah kaya kethek anyang-anyangan asem. Iya kan ngerjani wong. Heh? Malapik sampean lho, dimana ngerjani. Ancen sing didol ning luwakan ya sing niki kok iso. Kok seneng metu. Jan. Nggonmu piye nggonmu modelmu kok nyepele wong kowe? Wis ora usah. Waduh wis ngerti nek ade menang kowe wis ora usah. Jauh, jauh. Nggih, menika wong mbok bleh Mbak Lurah badhe kersa minggah malih. Mboten, los mawon. Napa diwakili karo Pak Wong? Pak Wong. Pak Wong nek kathah iki 8 kok. 8. 8. Mbah Wong, monggo. Bapak pripun? Pak Plegek? Pak. Wis sing bapak iki kuwi ya Pak. Bapak iki ya kuwi. Nurukna anake. Anake wis pinter. Pak Wong, monggo Pak Wong. Mboten. Badhe ngersane lagu napa mboten Pak Wong?
sik to. Lek perangkate ketingale mboten jawab. Nggih. Mbok yo sekali-kali sing ditanyai majelis masyarakat umum. Lah nek kono ana jalete kono. Nyuwun sewu ibu-ibu ingkang tansah kinurmatan ingkang ayu-ayu sulistya ing warni. Nggih, mantuk. Lho kok monggo mantuk piye to? Badhe ngersake tetembangan apa, Bu? Sing sinten niki to? Ancen nggih. Piye? Ancane iki nemen nak nemen nggih bocah niki Mas nemen iki lagu ya. Oh lagu to to lagune Deni Caknan ku lho nemen. Iya gitu Pak nggih mangsane aku ora mengikuti FYP to piye FYP tak ikuti aku jan nganti kaya apa satu permintaan hadir dari masyarakat Grogol. Oke oke langsung saja kita Pak Hadi, Grogol, lagi nonton terus.